Gah iki. Gah, rasa disepoti. Sinden hanyune kaya syukur. Hei, iki kok malah iki panggungku. Nuwun sewu. Amit. Kowe iki yo ngono gawe nesune Mbak Lucy. Kasiane apik to kuwi ajine ndiri lho. Lah nyatane Mbak Lucy nesu lho. Lah nesu kok nyar-nyar dhewe metu-metu dhewe. Bapak Ibu semuanya yang sangat berbahaya. Bahagia. Selamat enek sing kenceng. Nah, nek rata kenceng ning kok jelasne. Lah ya iki yo bidek ae. Bapak wis Ibu tak omong. Aku yo wis ngencengno cara bareng kono. yang berbahagia hadir di kawasan Ketawang spesial untuk Anda hadir dari Pesinden Ponorogo. Ada siapa dia kalau bukan Lucy Rahman Mo. Gah iki. Gah, rasa disepoti. Sinden hanyune kaya syukur. Hei, iki kok malah iki panggungku. Nuwun sewu. Amit. Kowe iki yo ngono gawe nesune Mbak Lucy. Kasiane apik to kuwi ajine ndiri lho. Lah nyatane Mbak Lucy nesu lho. Lah nesu kok nyar-nyar dhewe metu-metu dhewe. Wong kon ngemseni kok ora ikhlas blas kowe iki. Dia mseni sing apik. Renek sing iso aku ae. Ha iya. Masa aku kok dagelan iki bayare tenanan. Nah, bayar kok guyon ae. Iya. Saiki piye? Lah wong kancane kene iki kon guyon sih. Ora guyone kalong 50 tok. Yo para penonton. Si. Iki jelas sabotase Mas sampean. Apa to? Kene suarane gede yo. Lho asline Mas. Dalang kok. Iya. Lho. Iki piye? Cilik men to, Mas. Para penonton. Ton. Kangen sih. Kita sambut. Ora sah cekek. Kita sambut sinden dari Ponorogo. Ben met. Iki kakek guyu. Kok iso kakean guyu piye? Guyu ki MC ya sithik wae kok. Yo. Oh nek untune garing. Yo guyune sithik ae. Sithik. Yo. Kowe meneng. Para penonton. Kayak tahu krungu. Terus. Nek kaya nggenmu ya, Met. Akan kita sambut. Sinden dari Ponorogo. Dari Kedawan. Ya aku nak ngoten kesikian to, mate sedingan. Lah, Aku isin karo Pak Isbantoro. isin nyapa Sedingan. Sedengan. Nah, sedingan piye to, ayo. Wis kuwi. Alah ya mau ngono ae. Ayo to, disepoti. Sepati cawak, yuk. Selamat malam. Matur sembah nuwun sampun ditimbali teng mriki. Wah, Mbak Lucy ngoten. Kalih pelawak-pelawak gendeng. Ora ngono. Aku ya abape iku lho. Dalu niki menghibur masyarakat Kabupaten Nganjuk. Nuwun sewu kok jenengan malah sing Kok malah mungkur, jenengan kok malah sing malah. Kira-kira ya badhek aku to, Mas. Malah badhe kono malah. Abakmu kaya ula sawa. Balen terus tak badhekno nggo jagani nak ngene-ngene iki lho, Mas. Wah, alah. Wis dilokne sinden tuwek. Nah, diemo kaya sapi.
Sampeyan iki provokator lho, Mas. Astagfirullahaladzim. Sinden Kuwi senior. cara kaya ngono kuwi termasuk pelecehan. Carane para wis tak wewek cangkeme. Nggih. Cara kula pun tak suwek cangkeme laporne polisi tembak mati. Bener. Nggih. Sarena niki sing dilokne wong waras dadi nggih sabar. Sabar. Mboten napa-napa sing ngelokne rupane kok lutuk. Aku nyawang piyai sing lungguh-lungguh wedok ayu-ayu putih-putih sing lanang gandeng-gandeng kira-kira. Lah sampeyan rang masih sing tupek-tupek kok. Pelawak raine kok kaya oli. Ya. Olia tapi kan merek. Opo? Selamat malam Mbak Lucy Brahma. Wilujeng dalu nole bagus minal aidin wa faidin mohon maaf lahir dan batin nyuwun pangapunten sedaya kalepatan Nggih. ingkang dipun sengaja kalian boten Nggih. sagedipun sabar wonten dinten riyaya menika Nggih. Kula ugi selama serawung kalian Mbak Lucy Brahman Nggih. menawi wonten tembung sak kecap tindak Nggih. sak pecak kula nyuwun lumunturing Sih Samudra Pangaksami linebura ing dinten Fitri. Dawak sami-sami Mas Atane. Kaget tenan aku. Lah kene pas ndelok cetakan majan e. Weh ngenyekmu mbok terusno. Lho ngowen apa gak empuk. Mbak Lucy, Mbak Lucy. kula wonten dawuh Jenengan sampun minal aidinan kalih kula sakniki kalih Pak Yon. Pak Yon sini Pak Oh, Yon. Pak Yon. Kalih Mbak Lucy. Nggih no, Mbak Nggih, Lucy. nyuwun pangapunten. Rene Oh, Mbak. tidak. Nggih, nyuwun Oh, Pak pangapunten. Nggih. Inggih, Duang mboten Mas Yon. panggih. Mugi-mugi tambah sehat nggih Mbak Lucy. Inggih alhamdulillah semanten ugi doa terbaik dumateng panjenengan lan sak keluarga nyuwun pangapunten sedaya kalepatan nggih. Nggih, amin. Nggih saged disabur dening dinten riyaya menika. Nggih. Niki kene. Wah, gitu. Ya urut ngono kuwi. Ndang njaluk ngapura. Sing Tangane kok apik nantang to. gelut. Maaf, Mbak. Maaf. Apa ya kaya ngono kuwi? Guyon, Mbak. Kowe iki tenaga pendidik sing apik, menehi contoh karo murid-muridmu ki sing becik. Guru niku jar wedhose digugulan ditiru. Guru kuwi digugulan dituru. Ditiru. Ditiru. Di ngono ku malah maksudku. Nggih, maksude lho niku turu terus ning sekolahan, ngoten lho. Guru ki digugulan ditiru. Bisa dadi pedoman murid-muridmu bisa dicontoh kanthi becik. Rungu kupingmu. Kelakuane, tumindake, tutur katane kudu sing apik. Betul. Lah iki moncrot tenan iki. Langsung jenengan idoni mboten napa-napa. Kulino kok. Maksudnya Mbak Lucy iki dipirsani nika lho sing cilik-cilik termasuk jek sekolah. Kowe iki sebagai tenaga pendidik memberi contoh yang bagus. Memberi contoh piye lek nyuwun pangapura karo wong Nah. tuwa. Ngono lho. Sepiro-sepiro gedine. Ah, Nah, iya. Mbak, Iya. sepiro gedene wekku, Mbak? Atuh. Gak ngono kuwi le. Ora ngono, Met. Wekmu wis ora gedhe. Sepiro-piro gedine Gedene. kaluputanku, Mbak. Nah, Kalau kuwi bukan lho Mbak. maksudnya Yo, Mbak Lucy. balene. Sepiro-piro gedene Aduh. luputku, Mbak? Bangga gede sampean. Malah Iya lho, ngek kok lho. gak ngono ki. Aku diomongi aku gak tau metu nak riyo ya. Dipraktekne no. Dino bodo dipraktekne. Nah. Mbak Lucy etok-etok dadi Ibu. bojoku. Jadi Oh, bojo. bojo. Eh. Wah, ganteng mriki. Tak golek materi ya. Iya. Wah, mriki Mbak Lucy. Megap. Megap. Mriki Mbak Lucy. Ora ngono. Lah aku lek bojoku sakmene iki malah ndang stroke. Lah kok stroke? Gak apa-apa, Lah, iya, Dis. bojone kebagusan cek enom. Ah. Oh, Lho. iya. Gak apa-apa ya lek tok maneh, Tok tok men. maneh. Iki dino lebaran. Nggih. Bar takbir, salat Id. Oh, Wah. iya. Iki Ini duwe anak loro. Duwe anak loro. Duwe anak loro, Pak Yon barep sing ragil blekok moncrot. Ya. Nggih, Kene, pomet kene. Ya ora patek moncrot ya met ngono lho, Mas. dino riyaya. Iya. Wis bar salat Id tok Nyapa takbir. kowe takbiran? Takbir. Kok bangga Anakku Pak Yon, anakku Yon rene Yon. Oke. Tatungane kula nuwun sik no. Heeh, kula nuwun sik, ayo. Wong wis anak celuk Pak. Iya. kakak kalau. Yon. Walah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, Oh, kita toke wis tuwek ya. Oh wis tuwek. Rene Yon. Anake wis tuwek kaya ngono. Rene. Aku lagi arep brangkang lho jane. Ora apa-apa ayo. Carane iki Tatungane ngene. yo kangen pirang-pirang tahun ra ketemu Pak Emboke. Aja kowe iki nek ngono to lek ngajak. Lho ngono kuwi, Mbak. Oh, salah ya, ngono Mas. kok dari tuntunan.
Oh, mlaku. Nah, Nggih. Mbah Kung Kok Mbah Kong, Mbah Kong. Bapak. Bapak. Bapak Ibu. wonten ing dinten fitri menika kula nyuwun pangapunten Bapak. iya ya Le. Saking dosane bapak wong tuwa sing akeh lupute, aku ya dipangapurane ya Le nek bapak duwe salah omong utawa salah tindakan. Nggih, Pak. Sepurane ora. Nggih. Sing pinter, pendak dina kudu saya pinter, saya rajin. Nggih, Pak. So, butuh apa? Butuh apa? Pengen kerja nyambut gawe dadi apa? Kula biasane pengene pegawai negeri, Pak. Pegawai negeri sok wis tak tembusne langsung dadi PNS. Matur nuwun, Bapak. Iya, Le. Ibu. Kowe kok siling. Rasa nangis ya pe pegatan kok nangis. Ya delokno pegatan. Trenyuh. Haru. Kluputane simbor kowe ya, Le. Anakku siji luwake jenenge Kumet kok ora boleh leng karo pambuke to, Nak. Pegawe nang arep teng saiki. radosan. Ya kan Rene. Ayo, Met. Anak ndi adikmu ora mulai-mulai apa mendem? Mboten. Sakniki pun mboten mendem, mboten ngeten mboten. Tapi Ngepil sakniki. aku krungu kabar mergo malam takbiran ini malah dem-deman cae. Niku mboten adik kula. Loh, lah jare komet adikmu kok sing mendem. Niku komet B. Iki komet. Iya to, Pak. Anakmu Tapi niki mendem. ngeten. Gelut mawon. Sakniku malah ngerampasi napa-napa. Tangga mati jare komet sing mateni. Tangga mati, pitik ilang, sapi ilang nggih komet niku. Aja kaya ngono kuwi ngisi-ngisini wong gerang. Ngisi-ngisini wong gerang. Sampeyan sebagai kepala keluarga kudu iso ngajar anakmu nek kaya ngono kuwi. Ora ngajar tenan Ngisen-ngisen. kok. Pemangsane apa? Ancane komet. Bodo-bodo kok ora ngelegakne atine wong tua kok malah Wirang-wirang karo wong tua. Wirang. Mboke dikira ora iso didik. Ya jiret tenan. Sen gue anakku ngono kuwi. Mentala tak lebokne ne. Ini tak mlebu dhewe. Dek komet. Kok rasaku kok aku kok kasut, Cok. Ngaku Mlebu komet. mboten pun keng mriki mawon, Pak. Mande wingi enten niku rondo sebelah meteng sing ngetengi nggih komet niku. Kurang ajar. Lho nak kuwi ya. Lho. Ya lah kono ya ngawe ya. Kaya ngono kuwi piye to, Pak? Aku kok izin duwe anak kaya ngono. Maju. Assalamualaikum. Salam. Kok iso ngepil jek iso salam ya. Mama. I love you. I love you too. Kowe kok lagi mulai nyapa? Saya tadi mampir ke rumahnya teman. Temanmu sapa? Lha Pak ngajak idun idonan, Pak. Tangga-tangga desa do ngabarne kowe ngepil, kowe ngetengi tangga. Bener ora ngono kuwi? Lah kula napa njaluk dhuwit sampean? Lho. Gak to. Lah kowe iki cilik tak gedhekne bareng gedhe kok wani nuturi wong tuwa. Lho ya kudu berarti kan kreatif. Duh. Wong aku ngepil ya gur kabeh. Hei. Kowe aja ngono kuwi lek dituturi bapakmu kuwi kudu manut. Rumangsamu piye? Anu. Rumangsamu piye? Bocah kreatif iki nek iso membanggakan wong tuwa, murid sing prestasi kaya masmu kuwi lho. Lah sampean ya kudu bangga aku ngepil gak konangan. Lah tapi ana sing cerita, rumangsane kowe wani karo aku, Rumangsane apa? Kok anak nuturi Bu Kowe aja kandhane ono. ngisen-ngisenke wong gerak. Rumangsane Kowe apa? tak laene ning alam donya tak galak gadang-gadang dadi bocah sing iso membanggakan wong tuwa. Rumangsane apa? Kaya ngono. Wong tuwa isen. Wong tuwa ngene iki isin. Wirang ning Dikira wong aku tuwa. anak ra iso. Kaya tak golek, Pak. Paten ae. Aku tau omong aja rapi karo iki. Aku iso rabi karo iki nyapa? Padha karo sampean oleh petinju. Aku ora kena rampal kabeh. Ora mbales kok tak bales sisan kok. Lho. Aja kenduli. Wul, Sapa? Sing ganduli sapa? Lana. Walat bareng balas mbokmu, Mboten kula. Walat bareng balas mana nih mbokmu kowe? Malin kundang. Kowe metu ning alam donya metu brojok saka gua garbane ibumu. Aku ya ora njaluk mau lairno. Wah, aku ya ora njaluk duwe anak kowe. Kowe iki iso lair mergo banyuku tak lebokne bojoku. Mbak Lucy. Kok dadine koyo kroco kowe iki lho. Kowe lair ya ngono. Wayah bareng sambar belet tak cerot nih metu kowe. Dadi Padha. iblis. Aku iso milih kalau dilairno karo Bukades. Walah. Dadi Pak Iswantoro bentuk anakku. Wong lebaran iso Pak Kades, Bu Kades, masane apa? Lho kok. Lho, Kowe iki kowe iki Tak guyon kok bar. Guyon. Kuwi
dewane pewayangan. Niki lho, Mbok sewek Mbak dhewe. Lisi. Nggih wonten dawuh Mas Akbar. Salam.